Umiati Senopati Kebu Hanabrang ingkang dipun paragani Pun Dimas Bondan Suntono prajurit-prajurit Mojopahit dalasan prajurit-prajurit Lumajang ingkang dipun meriaken seniman-seniman keluarga besar Ketoprak Cokro Wijaya. Para pepundhen, para sepuh, para disepuh ingkang poning pamawas lebeng gati. Sumrambah para sutresna bedhaya kakung sumawana putri ingkang satu kinabekten. Menika wamenggah rampakipun dedapukan ingkang hamaragani cariyos singgasana Mojopahit nambi mbalila dumawah perangan Anuraga tanding. Kita sagotra nyuwun agung ing wilasa pangaksami mbok menawi wonten kekitalaning rembag tuna tungkaping atur ingkang kirang mranani penggali panjenengan. Sujud syukur salam pambagya wilujeng dalu wilujeng pinarak wilujeng mirsani kanthi atur jaya-jaya wijayanti Cakra Wijaya jaya-jaya slamiya rahayu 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 sagung dumadi nuwun.
pemimpin desa itu ini Joyo Kawijayan. Ayo, bareng-bareng mudang suwe Pedorongoro, nampi opo kebo Taruno. Halo, aku kepengin jajak. Opo to kalian? Ayo. Senopati anyar. Iya kebo Taruno. Kebo Taruno senopatipun Majapahit. Lajeng panjenengan prapran tanding kaliyan Senopati Majapahit. Ngantanding. Pepunton tanding mau. Aku asoring juri. Panjenengan kalah, Mas. Apa lumajang mung kali saged dari payung. Wae. Mula ganti kuwi wong ayu. Aku jaluk tulung marang sliramu. Keselamatan kula nyawaku iki ning tanganmu wong sakloro. Kang Mas. Kula ngertos. Panjenengan kadang kula sepuh menapa gantosipun tiyang sepuh. Sak saged-saged kula bakal bebelo dhateng panjenengan. Kedah kula kemawon ingkang badhe ngadepi tiyang Majapahit. Yen pancen saguh lan sumaku. Ning aku mintukas marang sliramu sakloro. Ojo nganti perang atau sing balong kandeling kulit. Lajeng kang kersa panjenengan Sliramu wong ayu. Balangno mripatmu. mangke rumiyin to Kang Mas. Panjenengan niku nek ngendikan iki dipun pikir. Lah nek mripat kok dibalangke lah mangke terus mripate kula pripun? Sing tegese dibalangke mripatmu ki kok dicoplok dibalangke ora. Nang sambang lirik lan netramu tumujake marang Senopati Kebo Taruno. Kang Mas. Esme ngujilatmu. Dikatono dimen kasengsem mengko gampang mijet poe kelan. Cetane lerek tembung panjenengan badhe ngendika kula kedah milih
kalian kebut. Aku arep kondo ora mentolo. Jalaran sliramu wis mangerteni dhewe. Yen mung wadon karo lanang piye amprih menangi. Kang Mas, panjenengan mboten sisah kuwatir. Nek perkawis ngadepi Senopati Majapahit Kebo Taruna, pun panjenengan pasrahaken dhateng kula kemawon. Sakmono iki kula Kang Mas. Semono Gusti Allah. Satu kok Kang Mas. Yen panjenengan musak loro saku, aku sing ana murimu cai. Monggo. Sopo kang dadiananmu? Sing kudune kepaing tondo pitakun kuwi aku dudu kowe. Sebab iki papan panggonanku. Iki taman Lumajang. Iki ngono taman larangan kanggone wong kakung. Ning kowe lumebana ing taman Lumajang kene sapa kowe? Kepengin ngerti sapa sakjane Senopati Praja Majapahit Kebo Taruna. Kebo Taruna. Senopati suku Majapahit. Iku to Kang. Bareng aku kondo yen aku Kebo Taruna Senopati Praja Majapahit. Kok dadak kenyecenges kawan aku? Aku ora Liring esemu kaya dening ngino kawan aku. Aku ora ngino, aku ora nyecenge. Aku ora bakal nias marang Senopati ning Majapahit. Tepungke. Aku Dewi Mayang. Dewi Mayang. Sing siji kae Aku Dewi Rimbu. tak pernah opo kelawan Haryo Nabi. Aku kadange. Kadang Jebul Haryo Nabi kuwi dhe kadang kang duweni rupa ayu, sulistine warna. Kebo Taruna. Piye? Tekamu ning papan kene mung kepengin goleki kadangku Kang Mas Haryo Nabi. Pancen bener. Yen wis ketemu, banjur arep kapan? Yen wis ketemu kelawan Nabi, tak rangket, tak soengke oleh Praja Yen Majapahit. ora gelem, Nek ra gelem bakal tak rudo pare paksa. lakon bakal kok pateni. Iya. Mongko ning papan kene ora ana kadangku Kang Mas Haryo Nabi. Ning sing ana aku kadange. Aku kadange sing ditresnani. Yen to pancen ora bisa ketemu kelawan kadangku wis cukup aku ae upama arep mateni paten ora aku. Aku ora bakal merjaya dening bocah wadon. Lho, Jalaran apa? Net dan tope sak kaloran kadang Haryo Nabi. Nanging ora melu perkarane Haryo Nabi mulo sapa kowe. Aku ditoke ngendi kadangmu Haryo Nabi. ora Kebo Taruna. Mengko dhisik Kebo Taruna. Piye? Apa bener aku wis bola-balik kondo.